Assalamualaikum Kang. Ki durene sehu ya Kang ya. Ya. Ki sinyake kasusnya pada ki Kang ya. Ki ngene ting ular. Dadi ning kadang ngene mati ki kan njrembet ning dhuwur. Tak kira mau urung dicek ternyata ki pantek ora layak didol dadi aku wani mbuka Kang ya. Ki nesehu Kang ya. Iki kan nyuwun mbukane ning mambune wis iki kan wis ana hewe iki putih kan ya sewu kan krem asli ini iki asrep kan putih ini iki kan. Nah, saya wis ngake kasus iki. Iya. Ensor gubuk lembut dure tapi ya insya Allah normal ya. Ini mambune sih. Ini nek saya. Ini pada meletak ya. Tadi oli pira enak itu lah ya hiji 16 berarti Kang kira orang hitungan nih Kang oke Kang anu nom iya kasusnya ulernya nih gini ya wes lagi pegang